Solawatane wis cukup, Lur. Nyetel DJ. Halo, ngok-ngok. Ore harus ada gak dipateni. Kelo. Penonton ricuh. Banser. Banser ya ale. Udah eto no. Temen Pak Banser. Piye? Ayo dangdung. Ndak mending ki. Ngene lho, review wanita-wanita. Senene Banser lho, selamat sik-sik dulu yo. Elu ta? Kelur. Piye iki lur? Kok mati iki piye? Senene Banser lur. Oke mas, stiker, oke, culali subscribe yo, subscribe, lah aku video cek 5 menit kon mata ini, pah, seneni mas, oke Pak Banceri, Banceri rawat, terus review cewek-cewek santri,
muslimah. Wah, DJ syariah ra oleh. Piye toki? Oke lur, ngono ae lur. Lanjut ketemu neh Barbodo ning ndi yo? Golek job sik Barbodo. Oke, enggak gelem muleh. Piye terusan? Kayak wis dipateni. Wong-wong betah nang ngarep sap. Oke lur wis ngono ae, ape bungkar. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.